Ngeplaning kalayan lalepan salam Sri Tinon pasewakan busana maneka arna Kagrasana lan Sirana Rayana lho wonten dawuh Rama timbali ngadhawuh Rama nggoning sun bakal nganakake sesaji Aswaweda tegese sesaji jaran ingkang bakal tumapak iki wujud rasa suka syukur menyang dewa dene Praja Mandura tansah mangguh raharja uluk iya Rama sesaji kuda kuwi ora sethithik cacahing jaran ingkang mengkone diculke yen wis diculke kaya dene wong paring dedana menyang kawula sapa sing bisa nyekel jaran mau tetep dadi duweke wong sing nyekel inggih Rama mula pilihan wujuding jaran kudu pinilih ingkang bener-bener becik. Lho, Rama Prabu, piye kok rasana? Kuda-kuda kagungan paduka saklangkung sae, mboten wonten ingkang nguciwani. Iya. Dasar kapal kagungan paduka kala wau, paduka papanaken wonten ing ora-ora ingkang suketipun ijem turta. Panggula wentahing kuda kala wau sanget permati mila mboten mokal. Sedaya kagungan paduka kuda ingkang wonten Praja Mandura niku ketingal lemo-lemo, so ketingal jajak ngono. Iya. Ya. Saiki ngene. Sing jeneng jaran kuwi sing becik. Saora-orane sarate ana 9. Menapa kewala diweji? Wulune lembut padhet. Surine tipis pero kuncunge gembala kaya jenggot. Iya. Banjur bokonging jaran nangka setugel. Ya ora mung bokong jaran, bokong wong barang iki nek nangka setugel ya apik. Tegese ora tepos. Iya. Lajeng buntute sethithik kulit tipis balungan cilik-cilik tracake bathok mengkurep. Kowe ngerti bathok ora? Iya, bathok klapa. Ya iya, kuwi bathok mengkurep. Utawa sing kena diarani nanjung kuwung. Iya. Bengingae cilik tur bening suarane aja kok jaran bengingae gedhi mbok nggo. Wong nembang bareng nek gegedhen ya elek. Kaya wong agor-agori. Nggih. Ingon-ingonmu kuda sing arep kanggo sesaji iki ora baen-baen kudu dipermateni. Pakanane kudu tetep suket karo dedak. Uga kala mangsane weneh ana pari gabah karo jagung. Iya. Sesasi sepisan weneh ana kodhok ijo. Oh. Lajeng jaran ku dicacah ning aja nganti katutan balunge. Diwor nggon suket batur dilolohke ning telaking jaran. Oh, nembe ngertos menika menawi jamuning jaran niku kodhok ijo. Iya, ning pisane tak weling aja ketut balunge. Iya. Wis taken dawuh Kanjeng Rama Prabu. Iya. Mula saiki tilik ana jaran-jaran mau cacahno wilangane pira banjur mengkone tuntunan gawanan menyang alun-alun Mandura. Bredha mawur mangawur upara-uparahan tengaraning durit kong maguru kongso
tetek kaya Bathara panjriting turung gesti. Oh. Yo Rama Prabu iki. Sing ya dawuh paduka menawi tetel mekaten kula nyuwun pamit ya. Kang Prayitna ngati-ati budhalmu huluk. Grek-grek andeman ingkang rek makan setir makite amakakiro
Kanjeng Prabhu penirkin sangalis Prisang mawet gandro Halo kudune sing takon kuwi aku iki kabeh mbok pecuti mbok lakoke metu saka wewengkon Mandura wong Cedi yen ya arep apa sing perintah dapur sapa ora melek mripate iki
Weruh sakleraman Supala Supala kowe sing giring dalan iki Kang Kanjeng Wangit kelap kakon lerging sang alis sang mawe kandrung lelakon iki tak anggap kowe gawe kaluputan kowe njarak perkara menyang Ngaraya kok kalian tak ora ngerti Mandura bakal ngalake sesaji Aswaweda sira dadi anak keponakan Mandura mestine malah melu nyengkuyung nggonmu wani nyolong daran-daran kanthi kok giring metu saka wewengkon Mandura cetha yen to kowe kuwi menungsa sing ora tata sesaji kuwi wujud sesambunganing titah karo sing gawe urip kowe ganggu wong sesaji tegese kowe menungsa sing ora ngajeni marang panembah jaran-jaran iki ana ing wewengkonku turta kowe wis wani marang aku nanging dikepiye wae kowe kuwi kakangku isih gedhe pangapuraku muga-muga kowe elinga Supala Supala iye wong ora pokro layak to balane wong cedhi raine biru-biru
Aku ora pangling mung wong cedhing. Iki. Lah iki jarane kok sing mecuti pun kesah nggih. Jarane wangsul teng suket iki mle. Wah. Ayo nang digiring. Dipun giring kados dawuh Kanjeng Rama Prabu. Iya. Palukon laku ning bekas Bukit Tolinuting kideng kadung kadar ngamomong ingkang mapan wonten projeng Cedhipura muni wonten carita makupi wulan srengenge kaya gumlewang tunggang gunung tandang malih badhe angslut ing jagat kula manjing surup sandyakala ing mangke kekalangan sunaring negari Cedhi ing praja Cedya Sanata Prabu Damakusa ya sing supalangi ingkang wis rumangsa sepuh satemula kawontenaning praja ingkang kathah samya sikut-sikutan miwah jegal-jegalan temagatan tentrem rumangsa kaya arsa handayangake panguwasane Sang Prabu Damakusa ingkang mungging ayon ingkang putra Sang Supala dasar ginulawentah den golo-golo nguling dideng-deng kaya kendang dasar limpat pasaning gaita dasar sekti mandraguna pramila tatsukaning Dya Sanata Prabu Damakusa
katrangan manjateng kilat tate hanar nateng limut Reresan dulur lan timur jagat dewa Bathara wayah jagat mangestu para anak anung anindita bisa mikul dhuwur mendem jero marang wong tuwa swala kula panggih dawuh Rama Prabu iya babakan bakal gumantining keprabon ingkang nyatane wis wancine wis wayahe pun bapa leren lan mudhun saka dampar keprabon negara Cedhipura ingsun pasrahake marang sira wuluk udinen murih becike jaganan murih rahajane sun wawas jeneng para kaki supala wis cukup samubarange wis genep kawruhe linuwe kasetene ya mung ngene gumunku bakal tumapak ing wisudan ratu iki teka sira ora ngulemi pamanmu Mandura Yayi Prabu Basudewa uga dulurmu Kakrasana Narayana lan Silara Ireng malah kepara jeneng sira ngaturi rawuhe ratu gedhe ratu gegedhuk saking tlatah Magadha saking kutha Giribajra ingkang ajejuluk Sang Prabu Jarasandha. Piye nalare Supala? Aduh, Rama Prabu. Mboten sabab saking menapa namung. Wisudan Ratu Cedhi menika kula kepengin tinenggan dening gegedhuking para narendra. Inggih menika Raja Talah Magadha Prabu Jarasandha. Reng Prabu Jarasandha menika mboten remen dhateng tiyang Mandura. Sepisan malih kula wangsuli reh ning Prabu Jarasandha mboten remen kaliyan tiyang Mandura. Langkung-langkung Kakrasana lan Narayana. Mila kula nuwun sewu tiyang Mandura mboten badhe kula dugekaken mengko mriki. Banjur rasaku piye? Rasanipun bapa karo atine ibumu Sruta. Apa ya kepenak ing atase bakal nyubiya-nyubiya anak lanang. Bakal dadi gegedhuking ratu ing tanah Cedhi Cedya iki. Parandene ora ngaturi rawuh sedulur mantu. Oh, mboten gatos menapa. Mboten sisah dipun ulemi. Mboten sisah. Kula mboten perlu kan tiyang naminipun Narayana, mboten perlu. Kula kepengin salebeting upacara wisudan menika mboten wonten setunggaling bab ingkang adamel kisah wonten mriki. Lho, nalare piye kok gawe kisah? Nggih, sampun to. Lah banjur para ratu-ratu piye? Nggih. Para raja ingkang kula sedahi sak mangke sampun makuwon, malah wonten ingkang lenggahing pamundukan. Wingking griya menika sampun kebek. Mburi omah kuwi. Nggih, wonten ngandhap pelem niku sampun kebak para nalindra. Malah kapara kathah ingkang sami paring pasumbang upamanipun gajah cacah kawan dasa saking negari Kamboja. Lajeng kuda
saking tanah Mergawati menapa dene kreta yang dipun geret menapa kemawon wonten. Dipun geret singa wonten, dipun geret warak wonten, dipun geret sona nggih wonten. Dipun geret celeng wonten, nanging celengipun mogok. Oh iya. Busana menapa dene sutra peni-peni raja peni unjukan ingkang dipun sumet murup. Sedaya dipun paringaken dhumateng negari Cedi, malah samangke wonten saperangan ingkang dem-deman wonten Jawi. Neng apa? Iya. Yen ngono bakale wisudan iki mengko semua. Iya. Tetelo mekaten. Nyap langening kalang yan aklar pandang Catinon. Leka koneng surem sorote tanpa adang yen tetelo mangkono kae para narendra wis ngangsek maju piye dina tumapak ing pamisudan ing titi mangsa iki ingsun wisuda tak dandani luwih dhisik yen